Ini resepnya Om Kancil. Salpaku karangnya Pak Di Kancil ngono lho, guys. Pak resep Blora Selatan. Oh, kawasan resep Cep Blora Selatan Pak Di Kancil punya. Mas Ario. Balik ya, assalamualaikum warahmatullahi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kalimantan TV, anak kos, anak rantolos. Iki lagi masak karo pakku. Kayak pakku sing bumbune iki real. Sing nggae pakku, guys. Duh. Pakku. Salam-salam Pak jumeneng ae kalau. Salam. Kudu diomongi guys, orang tahu syuting. Iki jenenge adang ning dandang. Ngono. Bumbune sing digawe pakku iki. Iki bumbu apa, Pak? Bumbu biak biuk apa bumbu koran karet? Iki ceritane mbok bumbune apa, Pak? Wah, aku bumbune penuh rasa cinta. Adik gak akan bijak syuting. Adikku ora gelem syuting. Iki bumbune apa? Ayam. Lanu niki dadi bumbune sayure mengke, sayur ayam sing diblendek bengi niku. Dibreni pitik los. Los. Iki tahune engko sing dielokno nyayur. Iki gimana perasaannya setelah pulang kampung? Lagi ya. Sotene dulu Mas. Dua wedanganane iki danganan dhewe karo Pakku. Lha bene apa? Yo kan cekak iki. Ah ini kilo panjang. Hotel. Iki Pakku proses ngirisi lombok kanggo karena anu karena kebiasaan masak sendiri juga jadi wis wis nganu ya, wis pinter masak. Wis biasa masak. Kalau masaknya enak, Pak. Berapa hasilnya enak. Iki tunggu ngentong-ngentong jeroan nek ning kene sini. Senengane Mas Aldipo ati ayam. Ndang pelok. Nggih. Dewe arep wis piye ngono? Aku arep pelok itu. Kan kadang kok diwiyati karo gorem pelok. Oh, ala. Oh. Ten brono. Ditong-tong, guys. Iki mau disiram, berarti lek masak disiram ya di sini ya. Kayak wong sametan berarti. Nggih. Kalau masak banyak di sini. Dia mau sebuah siram ya Pak ya? Wes, ini karek tanek tok guys. Dia mau disiram ya Pak Kunek. Dandangnya kuat. Gantok siram siram. Ini kayak kuat bunga. Iki nganu mas, ini larang lho. Iki ini jaman disi. Ini tiga saat ini dijual mahal kan. Tiga itu lho, tiga yang kulit mana ini. Perhiasan itu lho. Kuningan. Oh kuningan. Iki di dalam. Ini satu kilo kayaknya berapa puluh. Berapa puluh. Ini ayah kok ada bajunya. Apa niku? Jenisnya kan tunggalnya sing dingge bahan kanu pengantan kene ben ana apa? Kuningan, kuningan. Iki apa kok Pak Lali aku jenenge Pak? Kentang seret nak nang wong jeneng kentang temen kenceng. Kenceng, kentang temen apa kenceng, kenceng namanya kenceng. Kenceng. Kentang kenceng. Iki biasa tiga pohon. Ada apa Pak? Ini saya meja apa Pak? Kenapa? Eh? Kira meja apa ini? Meja apa ini babrakan, dile-dile kompor di sini. Meja babrakan guys. Kompornya wes kena. Kompornya kena, tiga woseng duwe. Lagi kena apa ya? Kira kena kena rena apa-apa resi. Ini mau resian. Resi kesan. Apa-apa yang diresi? Ini mau resian. Oke, gede lagi. Ulek-uleknya kue penroh. Lho, alah gak gede guys. Iki pakku gawe dhewe iki lho. Iki sangka kayu apa jati ya Pak iki? Kayu apa Pak? Kayu kemlanding. Kayu kemlanding lho. Kayu lantoro. Kayu lantoro karo pakku digawe ulek-ulek dibentuk. Nah, darurat sangar, sumpah. Darurat tugel nang kene nek nang pasar adoh 3 kilo nang pasar nggih dhewe. Dadi terus gawe dhewe lho. Wis dibumboni pepak bumbu penuh rasa cinta jare Pak. Masak ayam. Oh, ayam. Masak ayam. Masa papat, Pak? Papat nih. 4 ekor ayam kampung, guys. Mantap banget. Iki kok rasane enak banget, guys. Masakan desa soalnya nganggo kayu. Iki dia bengi leh bleh, dia bengi. Lah jerone nanti Pak? Iki ya.
Oh, kilo jerane, guys. Jerane arep dintong-tong. Iki sing arep dintong-tong ya iki kok di iki gak diri sik ta, Pak? Iya. Diri sik to. Nang isi. Banjune tak buat ya iki. Hah? Iya. Iya. Iki arep dintong-tong tak irisane sik. Iki lagi ngirisi pelati atine binutuh ngene gak apa-apa tak sigari dadi loro. Soale Mas Mas Alki senengane ati nek rempelo gak seneng. Dadi iki gur tak sigar dadi loro ae. Dek nek jupuk ben penak. Ben ketok yo iki atine. Soale senengane ati. Udah tibetmu. Ini dunia harus gak wedang tak? Ya wis to ta emang kowe rangi wangi wong tuwek. Lah yo. Lah yo kowe dhewe yo ngorok ae ngono kok. Adikku soalnya angel ge saturane. Ogak Jawa ngewangi wong tuwek ngono kuwi gak Jawa. Nek aku dhisik sak umurane kae. Oh iya tak kene wangi to yo he. Langsung engko londongan masuk. Didol dhek dhewe mah. Iya. Dikongkon Pak iki malah didol dhewe, guys. Dikongkon wong tuane malah didol dhewe. Cara menolongan, guys. Adikku ki ndablek. Gak jowo ewang-ewang. Nek aku dhisik sak umurane dhek kuwi, aku ki wis melu wong, wis melu Pak Lurah ya, Pak ya. Aku ki kelas 5 SD wis melu Pak Lurah. Lah dek kan wis cara mono sekolah kan wis SMP, wis kelas tau lho SMA kelas 1. Tapi gak njowo koyo ewang-ewang mong tuwek ngono gak njowo. Malah turu wae. Kok nek pakku ngene iki masak enak. Pak tangi yo Pak yo. Mampu yo. Kekal. Nek mampu pakku mangan wis masak wis mateng ngono kae. Ngono kuwi lagi do tangi nek dimasakno rempong ati. Ngono kuwi lagi do tangi. Ya lagi wene martabak mie goreng wis langsung kekal. Langsung tangi. Tapi yo kuwi ogak njowo karo wong tuwek ewang-ewang kuwi gak njowo. Nyapa aku iki men jodho iki kerja keras. Yo karena aku posisi keluargaku iki koyo ngene. Adik-adik iki goblok-goblok, pakku kerjane rekoso terus nenek engko salah siji sangka anake pakku kek enek sing sukses. Lah engko nasibe pakku piye? Besok tuweke lak yo rekoso terus mikirku ngono. Makane piye carane aku kudu maju. Engko ben pakku, pakku iki lele-lele. Ki besok nek gak tau pengen aku jenenge wong kerja kuwi adikku gak sing jujur. Asal aku sehat gak tau predik jujur ya. Nggih. Asik kuli. Bayarane 2.300.000 nih ora asik kuli. Nggih. Nang stok mergo iku tanpa prei wis dhewean lah yo nekat. Awal-awale kan lokasine ladange kan wombo. Nggih. Wong. Ya. Sing iso lagi aku dhewe. Terus nekat menyang dhewean. Demi ngopeni intinya memang jujur aja jujur aja biar mau prinsip ini aku ini lebih anak anakku lu jelas gue masih kalau senang jengaran gue ini ngajuk ngantek mati lu gue kasarannya ngomong ya ada masalah uang kesel ya kesel apa lah itu lah cuma ya orang-orang yang prinsipku cuma pun gue diganjar sehat karena panjang umur menutup. Amin. Sekarang orangnya sehat, coba umurnya merdeka mesti dihasil. Iya guys, bapak masak si nomor si ini. Lho Mas Bagus iki pinter masak saking jenengan apa? Napa saking sinten? Pinter masak nih. Soale kan game pinter masak biasanya. Lho. Niki lho Mas Bagus iki. Ayo ngerti nek yo. Dek intine
ogak moh merga nang panasan. Jadi senengnya nang pawon. Merga bapak angkatnya lah senengnya ngewangi gue masak. Orang tahu nang panasan. Jadi awal-awalnya terus kan ngerti kabeh akhirnya. Memang kabeh jujur, tatahe ku kabeh iso masak. Ya tak warai rumen. Aku iki kerja poe gelem, tapi nek mengkelo wantang koyo ning tewegalan. Terus opo suwi panas-panas ini ning ndas mateng teng. Gliyeng ngono ya. Gliyeng gak kuat. Itu mak ngomong geblak. Itu hoo. Wi aku. Makanya aku kerja rekosoi tapi ning jero omah. Contoh ngopani sapi. Kan ngopani sapi Pak kondisine kan gak ngaret ning pintu kono. Tapi kan gur nimpali ngedusi nyombori makani paling ya manas-manase gur mepe damen ngono-ngono kuwi. Kok mepe damen, mepe gabah ngono-ngono kuwi. Dhisik cirianku nek ning sawah ya tahu. Melu-melu ngarit, melu-melu gancakane ngono kae. Terus apa jenenge ngono kae, Pak? Nek ngerek ya apa jenenge ngerek ya, Pak? Ngerek. Ngerek pari jaman cilikan dhisik. Tapi aku melu roneng kono ki yo. Masak yo apa soalnya di, aku kan diomongi iso nganu ngirisi brambang iso. Awal mulai ngono kuwi. Iso nyanten nih iso. Kok kan aku kecilik melu wong terus. Jadi ki bendino ki ngowasno wong masak. Jujur, jujur e pengalaman pengalamanku ki anu ki. Nasibku ki diterok ge kan lepas SD aku merantau nang Bandung. Yo melok wong, cuma ambisi nek pengen sekolah. Nggih. Akhire nang omah yo kecimpunge yo penggen omah yo masak yo nyuci segala macam. Istilahe noto omah ampre rapi piye, bersih piye kan iki paham. Akhire. Antek saiki insyaallah misale kaya pengalaman kemalan istilahe ekonomi, carane ngatur rumah tangga, kan paham. Yo kok sing tak eloki kuwi. Nggih. Dadi pengalaman carane ngatur piye, anu piye iki kok kuwi. Purina blonjo ngono kuwi. Jadi dhewe ngono kuwi cara wong kaya wong bujang wis paham ekonomi ini anu ki carane ngatur piye paham. Ki nom-nomane Pak, nom-noman kuwi padha karo nom-nomane Pak Kondisi. Oke, cus. Ini aku biasanya ikutnya tak goreng sendal. Hilang rasanya. Iya. Oh. Hilang rasanya. Kayak kayar gitu. Rasanya. Aku biasanya jeruannya tak goreng sendal. Rasanya. Hilang. Ini asli deso. Ini godong-godongnya kita mau jupuk dewe ya. Di gedung mobil sekarang di coy untung-untung sudah gedung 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 ya ya melu wow wes ini tuh semua nih Bang, ya aku pokok manut arahan karo suhu nih langsung suhu dari chef suhu chef pati ini guys. Cuma ada godong-dondong ini untung-untung rempelo ati top sih mau ngeket tiba-tiba panas siap suhu siap dan merasuk ditutup sih guys langsung tunggu cus a few moments later enak nangi nangi kan dong-dong sini ojo kakak sini nah dong-dong kantong yang kaya wing kaya ini dong-dong bening ya.
Ki ambune terbeda iki, guys. Iya, ngene. Saka masane dhewe ya. Heeh. Saki saka masanku biasane ning kos, guys. Beda aromane. Iki jan bener-bener luweh sedap masakan desa tenan. Iki pak tutorial kemene pakku, guys. Cuman kan nek ning kutho kan rene gedung dondong to, guys. Nek ning kene iki nek apa jenenge pelati di kaya kaya banyu sate ngene iki. Ngene iki apa jenenge? Kudu nggo godhong dondong nek nang ngono godhong asem. Isi nek kono rene. Dikake aseme sing asem asli gak enak siji yo Pak yo. Rasane. Gitu guys. Iki sayur ayam kampunge enak nang iki godhong dayaan nang ngono. Heeh, godhong dayaan sing ngono kok enak Pak pernah masak lho. Godhong dayaan. Lo enak meneh jere Pakku godhong dayaan guys. Biasane nak dhisik dikuwi to. Masak kulit asem-asem itu. Iya. Enak karo godhong alasan godhong dayaan sini. Tuh, kicap padi. Yeah. Ini resepe Om Kancil. Kalau Pakku karane padi kancil ngono lho, guys. Pak. Resep Blora Selatan. Oh, kawasan resep Cap Blora Selatan padi kancil punya. Mas Ario. Lho, tak yo ngomong dhewe kok. Padi kancil ngomong dhewe ngresep kancil selatan kok. Om Kancil kok ini. Om Kancil. Selatan. Resepnya Om Kancil. Om Kancil ya Kancil ya Kancil itu. Ayamnya kampung semalam itu 4, guys. 5 kok. Tapi bohong. Nek desa masake mesti bumbunya apa kental. Banyak bumbu. Wei nek tuku ning nggo kota gak enak Mas Jani. Eleh, aku dicacakno teko dhisik ngeterno Leo kae lah rasane. Dicacak ning nggone dhisik kae Santika pun itu. Angus pengen mulak sepak agama. Sekolah no, sesuk minggu. Mau di sono jenenge kalau wong anak tak jajan lamongan lah, pas lamongan. Kesan ya kurang apa? Kurang gula, guys. Masai rapetan siki kudu enek gula. Di nganu dek kan mana Pak Em masak jeroan lumayan enak mana? Gak pedes sama Pak. Mau tambahin rada pedas juga aku. Tapi gak nemen-nemen. Langsung chef. Langsung dari chef padi kancil. Lah wong ngomong dhewe Pak Em ngono kok apa sih iki? Wong nek dibanding gitu piye nek sing delok Mas? Lho, sing delok 10.000 15.000 wong 50.000 wong kok. Wong sama. Enek mong kene sing delok. Iya Mbak Eni dhek bengi delok anak Mbak Eni. Teko. Karena pas terus kok pecel mong iya dhek bengi nganu wong delok. Sudah utang Mas Ari isa terlahir mong. Wes, rasane wong iki. Yang kasih sendiri ki apa ya terok iki wetenge. Oke. Cuman mangan nok ning ngene. Biar ora lemu. Biar ora ana cowili. Isi gak lemu dhisik kan kuku to. Anu. Apa ge dhewe cumpan titik kuru. Aneh kurang. Pak iki kok sore lho update ning tekan Pak. Paling lama renteng paling ngarep ngewangi ngarep rasin lho baca manja rasa ngarep ngarep sapi ya tapi wih diwe hitungan gitu ya pokoknya itu apa ngono nak kono jere rezeki tetep dilewe ngasane Pak wih tanggo celengan Pak kuwi petel lho guys nyambut gawe petel sregep peteli sregep tapi wong ngomong ini ngomong padi gendane mak sin ngono nenek gape Pak. Tapi orang goblok itu pemikirannya ya tetap menunggu ya. Rena. Ya dong, chef itu suhu chef. Rena, Pak. Itu, Pak.
Sumpah. Kuwi kung sing spesial. Oh, kung sing spesial. Nomor tengahan. Tapi nang peralatan komplit, anek kompor, peralatan komplit. Wes. Biar plus ngene. Wes. Nek di kompor karo restorane wanita tanding. Bapaknya tahu zaman sekolah atas kan sing rumah makan padang kan wae kancaku pake kancaku sama dengan rom kan aku sering duluan mampir kan ya makan ya gratis ya kan coklatnya ya itu kok orang famous gitu ya rahasianya apa kan cuma tak amati kan aku isone pake masa-masa kan kayak bakso segala macam itu cuma ngomong tak amati akhirnya kan bisa dilihat beda rasanya kayak gudang sarang kan kayak gudang langsung jernih ya maaf kuyak atau jumlah kalau demam dia langsung digosok ses sama pokok itu langsung dia sayang joknya cemplung langsung tinggi jadi sita aku wis ngentai iya deh kayak pak itu yang masak resep kan gue cak kos-kosan sing bung duite sumpan iki duite lagi kenek lho guys resep dipangan wong papat dipangan wong limo cukup iki kon kaya sayuran dirisi terus bumbune mang wae ya kaya mrica mbek lho mrica moto terus gula ya kanggo gula iya diulek nek kae pernah dihina nek pas pak jadi dingano suwena sini dikei sayuran ini pas kok kalau lagi rajang pak digoreng terus sendok itu nah aku nak pas orang gaya peran agak ngalang-ngalang cacang tak sambil no kayak nomor tabak ini ada entah ada sego enak ya mie goreng gawe oh mie goreng dibumboni dia kayak omlet kayak gambang terus dikocok jadi ndok terus dijajar kuantil terus dirisi wih sih mas kalau yang berarti terus matang guys terus pak ini bintang ini guys ya ngomong aja guys ya kita mau ngomong matang kabeh pak ini mau mati friendnya saya pak kayak kalau syuting siapa tuh kleru ini sih gue jujur apa sebuah panah kok mantap bisa acting aku lah ya hahaha Pak, kalau jenang mungkin yo. Pak, Pak, lek trigger ya, Pak. Oh ya guys ya, jangan lupa like, komen dan subscribe Lali Mantan TV. Cus. Ya wis matang kabeh iki lho, Pak. Pak, dada sik kene, Pak. Ojo lali tutul-tutul abang-abang lho, Pak. Ndak, ojo lali. Lali tutul-tutul abang-abang. Channel Lali Mantan TV. TV. Mugo-mugo dadi artis. Dadi artis. Top Indonesia.